Audio Visual. Framelens Audio Visual. Lumampahira bocah angon cacah kalih. Ya bocah kang sarwa padha penganggone bebasan gandhek sak kembaran ingkang kinarya hambuka tata acara adat tradisi Gumbreg Agung Ari Kalenggahan puniki. Framelens Audio Visual. Wonten ing enjang punika wonten ing Kalurahan Muntuk dipun gelar ingkang diwastani Gumbreg Agung. Saya berharap dari digelarnya Gumbreg Ageng ini sebagai upaya kita agar hewan peliharaan dapat berkembang dengan baik, sehat, aman dari segala mara bahaya atau penyakit. Framelens Audio Visual. Allahumma salimna ya Allah. Ya Allah ya Rabbi, kita nyuwun ridha panjenengan ya Allah. Mugi-mugi sedaya hajat panunipun Bapak Lurah Kalurahan Muntuk ingkang tansah kasengkuyung sedaya para masyarakat wonten ing Desa Muntuk mriki saestu saged guyub rukun persatuan lan kesatuanipun. Para kadang tani anggenipun nindakaken among tani wonten ing pategalan menapa dene wonten ing pesabinan kanthi nyuwun ridhanipun Allah kaparingan rezeki ingkang sae ingkang kathah lan barokah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Framelens Audio Visual. Framelens Audio Visual. Dulur-dulurku kabeh, ana ing wektu iki mujudake prastawa Gumbreg Agung ing Desa Muntuk. Mula saka iku wuku Gumbreg saben 8 sasi sepisan ingsun anakake dan lestarekake yaiku sedekah gumbregan.